Sik. Ayo do golek panggon sing adem sik. Ayo Halo, testing Roger di monitor, Roger di monitor maksude rendem ajar kecepet motor, Halo. Ya Allah Gusti, suwita ora ketau kependok karo dulur-dulur manding ya, Nduk. Ayo mbok iki tak jujuk mau yo ning pojokan kono wong biasane ning pojok iki pindah. Yo pindah-pindah ben padha rata kok, Mbok. Lah nggih niki saya sedheke mawon, Bu. Sehat. Kok semene kompake kok ya, Dik ya. Ayo mbok kompak tenan aja dulur-dulur manding. Wong sak manding madhep wahyu budaya kabeh. Lah piye wong aja nonton ketoprake nang kene ya madhepe rene. Mosok ndak ape madhep wiwin ning kono ngerti momong anake. Ya Allah. Ngono ku lho eno-eno randungu, mampir Win. Ayam. Anggene kang ngaturaken wilujeng siang menjelang sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat Manding menika dalam memeriahkan pesta sedekah bumi. Bersih desa. Rumangsaku ana apa, Mbak? Sarimbitan, ana Pramuladi, masaku wong duwe gawe jebule kaya sedekah bumi. Lho sedekah bumi ana Pramuladi narane nggone Manding ora ana kok, Mbok. Lah iya mulane aku dak teratapan Bu niki acarane napa kabumi, Mbak? Lah iya aku dak iya rumangsaku ah. Lah iya ape dikai es loro tak pengen kok aja mbok kai es akeh-akeh, Mbak. Wong es siji wae pilek apa meneh loro. Terus es Mbak. Iya. Matur sembah nuwun. Wis pokoke didongakno ya sayangku. Donga tinonga, Kanggo Mbak. masyarakat Manding sedaya kemawon bubar nimbali wahyu budaya muga pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Mbut gaene ya ditambahno sing lancar. Amin. Mayoritas pedulur Manding iki dadi petani, muga sing dadi petani wulu pametune ya melimpah. Amin. Sing dadi pedagang mundhak untungi. Amin. Pegawai negeri mundhak pangkate, mundhak bayarane. Amin. Amin Allahumma. Jamaah. Wong samene kae kok do dibaten kabeh iki gene aja sariawan. Ya ora, Dik. Cara ngene iki lho sumuk, Bu, sumuk. Sumuk Kipas-kipas kok bakul sate. Tak kandhani nek gawe rok dadekon dadi rok sispul. Sispul apa, Mbok? Sing ngarep isis, sing mburi kempul. Ah iya. Ngono lho Bu, sesuk nek gawe rok ning gone penjahit ngene rok sispul ngono. Penjahit takoki rok sispul iku rok apa? Wis iku resepe ya. Engko takok Mbok gendeng. Niki penantune campur sarinan apa dangdutan? Bu. Hah? Dangdut, repot-repot ning gone ngisor ki kok nek res-resen mbok lho. Ora apa-apa terapi ambeien. Terapi bokong semok e. Iki diaturi lelagon sing kepenak ya, Nduk ya. Ayo, Mbak. Dek bengi ulangi nek, Kakak. Ayo. Apa Dek bengi lali aku? Ayo ulangi sekali lagi. Ayo. Malah koyo ngombe pil ae ta. Aku lo gedandapan lho, Dek. Kandhani kok. Mas aku lho ya. Ini ada berita kehilangan. Mungkin yang kehilangan kunci sepeda motor Honda. Honda. Aku ra iso muni Honda. Lah iku apa? Mohon berkonfirmasi buat Mas tukang sonya Mas Bopel ya. Iya. Ayo Oke, bisa Mas berkonfirmasi sama Mas Bopel tukang sonya Agus Audio Sound System yang merasa kehilangan. Monggo lho Bu, ya dicek. Gone sampean. Alah Dede ngono ku lho. Rene bal kowe, Pak. Iya. Terima kasih. Anjir. Iya, satu tembang kawitane Sinawang. Kawitane Sinawang Dek Yung. Heeh, wahyu budaya lho iki. Sae. Pun pangarsani saka penjane Bapak Haji Reslan Hadi. Mijil saking Laladan. Ngagel Duka Setipati Bu Miminatani. Asik. Wayo. Gus Audio Sound System. Wong kesusu wong iku piye nek. Blobor kabeh. Sinawang ing pasoryan tan sakinamba
berlalu kagem panglipur dumateng panjenengan kemawon. Ana pamundutan Dik Pesek. Pamundutan saking ngajeng panggung Apa? tambal ban. Hihihi. Kowe bapake sing ngagem ngagem kaos merah putih hitam. Oke, baik. Jane aku ape ndongakno wong tambal ban yang bingung lek ndongakno lho, Bu. Lah kene ada bingung iku lho ndongakno ya ngerti ndongakno mawon. Halo. Halo.
Pak Gun iku sing duwe Arabia. Yang punya kawasan Arabia ya ampun oso mlangkling-mangkling wong. Ya niku sebering kok sik iku sing ora betahi wong. Aku ora tau ketemu sampeyan kok saya suwe saya. Saya lemu, Mbok, seger waras. Iki dari dulurku sing ngersake tambal ban ya lah yo turuti saya. Ayo langsung kemawon sasuk. Iki dari bubuke Pak Muladi kondang disogatno neh jajane ya. Oke, siap Mang, lo esku kuwut ora sida tak mimi. Ora kepiye wong lagi. Agi lho. Lho bar kowe yo. Tak kira biasa kelep dudung tak dudung darah aku terus rokan karo mlayu, Mbok. Ayo, Dek. Dari yang punya Jeng Andin. Di saya di tambal ban di. Satu tombol permintaan dari yang dulur-dulur.
Apa Mbak? Urung-urung wis kok nyapingi. Caping gunung. Iya to, Dik. Oh, ngerti nek rada panas iki kon capingan mbok pangerten tenanan. Semono uga iki apa iki dulur manding ra tau dicapingi karo Wahyu Budaya. Lah ya iki dina dicapingi ben adem ayem penggalihe dulur-dulur manding sedaya kemawon. Gem jenggleng napa mboten? Hah? Bu apa Pak Mas Mak? Bapak. Bapak sing pundi ya yo? Kalau Nduk sing nganggo baju biru dongker. Oke, penjengkleng apa mboten Pak? Pun mboten usah nggih. Lah kan dijawab ya ora usah wae. Ayo dicapingi ya saya. Ya semangga katurana gendhengipun caping gunung. Masyarakatnya beda adem ayem tentrem ya Bu ya. Iki mau dulurku sing pun ngersakaken dari yang ada di kanan panggung. Halo. Koirul, Mas Boy. Iya, aku ning kene entuk vitamin D. Mosok ndi lek? Lah kuwi semiran putih. Tak kira tak sapa. Ya. Monggo. Yo. Peng gunung. Jamaluddin ngangkat. Sono Jamaluddin. Yuk. Ayo. Ala Robiah Production. Saya. Kemelorat gendong kemana-mana. Ayo lo guys. Angono ning jongon kenjaman berjuang. Jornelingan tinggal nonton deh. Oh iya. Toprak lho. Wahyu Budaya. Saya. Syukur bisa. Syukur bisa nyawa. Bukan sesadan. Yo
enak ilusi Ayo. enak mareme lusi mareme enak elo mas enak oh mareme ajur iku tukang syuting iku kok wis temenan iku kok remek temenan iku kok Lah ning ora wedi ana anake ana bojone lah wong taksi. Lah wong barang ning dhuwur panggung terus ijeh cepet aku. tak kandhani yo Dik tak kandhani Apa? nek di atas panggung milik umum Kandhani. Mbah. Dungu apa ora? Nek ning dhuwur panggung milik umum. bener nak kowe entuk bagian nek ngisor Ayo. mau kowe nek dhuwur Kandhane kok. Nek musa-musala dhewe Wahyu Budaya iki ana sing rada mentek. kok anggere ora tau ning dhuwur bener nek bener kowe nek